Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami hormati para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para pinisepuh, Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Falah yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala paring kula panjenengan sami nikmat yang teramat besar arupi nikmat iman, nikmat Islam. Mudah-mudahan kedua nikmat ini bisa kita jaga, kita rawat hingga akhir hayat kita nanti. Salawat kanthi salam kaujud dumateng Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged istiqomah nindakaken sunah-sunahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi menjadi hari akhirat pikantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, alhamdulillah kula ini ditakdirkan ke Masjid Al-Falah untuk yang tak kedua atau ketiga setelah 2 bulan atas kula survei lewat Google Map ini. Bapak Ibu, Rasulullah SAW nanti berpesan tiga hal dalam hadis Rasulullah SAW. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Ingkang sepindah, ittaqillaha haitsu ma kunta. Bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada. Menurut syarah hadis ini, tattaqihi fil khalwah kama tattaqihi fil jalwah. Sepindah, yang dimaksud bertakwalah kamu dimanapun kamu berada itu takut kepada Allah, bertakwa di tempat yang sunyi, tidak dilihat orang, sebagaimana ketika bertakwa takut kepada Allah pada saat dilihat oleh orang. Terus biasanya tiyang niku nek didelok wong niku duwe rasa isin. Tapi nek biasanipun sedang sendiri, tidak ada orang yang melihat. Nah, itu banyak hal yang kemudian bisa dilakukan, bahkan hal-hal buruk. Makanya nyuwun sewu, wong lakoni elek itu mesti delit-delit supados boten ketahuan orang lain. Nah, takwa niki diminta di posisi tidak dilihat orang seperti kamu takut ketika dilihat orang. Rupa-rupanya niki nyambung kalih hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sab'atun yudzilluhumullah fi dzillihi yauma la dzilla illa dzilluh. Tujuh golongan benjang di hari akhirat niku, di hari kiamat tidak ada perlindungan kecuali perlindungan dari Allah. Tiga hal di antara tujuh golongan itu takwa dalam kondisi tidak diketahui oleh orang. Satu misalnya pun rajulun dzakarallahu khaliyan fafadat ainahu. Laki-laki atau orang yang zikir mengingat Allah khaliyan, itu dhewean. Fafadat ainahu, terus brebes. matanya niku menangis. Kinten-kinten jenengan nanti nopo dereng. Nek akeh wong iki gampang, nangis bareng-bareng niku gampang. Tapi kok nangis dhewean keranten, boten keranten utang lho niki. Boten kok eling utang iki. Nah, nek bareng-bareng niku nular, Pak. Nek bareng-bareng niku nular, kula tasih kemutan. Terus teng masjid niku enten masjid namanya Jami Amr bin As. Masjid pertama yang dibangun di Mesir namanya Amr bin As. Jadi Amr bin As ini dulu panglima sekaligus kemudian dijadikan sebagai walinya, diutus oleh Umar bin Khattab. Terus waktu kepemimpinan Umar, Amr bin As membuka masjid. Nah, masjid pertama itu adalah Masjid Amr bin As. Teng mriku niku di Masjid Amr bin As, kalau sudah Ramadan 10 terakhir niku mau sholat terawih niku kedah budale niku sakderenge asar karena tiyang ubeng. Terus kula kalih kanca-kanca kula mahasiswa niku berangkat niku bar dhuhur, karena niku menjelang asar pun beto bekal masing-masing. Dan teng mriku niku zaman semanten imam namanya Syekh Jibril, jenenge kaya malaikat. Niku kalau sudah sampai di tempat kata niku terus kok kebelet tipis, boten saged balik, orang itu saking penuhnya. Nah, kalau sudah kunut, jenenge wong nangis niku koyok tawon. Dulu kalau udah kunut di 10 terakhir bulan Ramadan niku nangis koyok tawon. Dan kula nggih melok nangis. Kanca kula niku mboten nangis sampai kula. Bareng niku, "Kowe kok nangis ngapa?" Terus sing kanca kula. "Wah, aku yo melok ayo kok nangis." "Tapi kok gak nangis?" "Aku ora dudu jenenge." Ternyata di posisi tidak diketahui orang itu sulit sekali. ففاضت عيناه. Yang kedua dari tujuh golongan misalnya رجل دعته امرأة ذات جمال ونسب فقال إني أخاف الله. Enten wong lanang kok digodho kalih tiyang estri, Pak, wong wedok sing wedok ذات جمال, ayu dan punya nasab. Nasab itu posisi punya otoritas, duwe jabatan. Terus wong iki kok ngomong إني أخاف الله, aku wedi karo Gusti Allah. Niku termasuk tujuh golongan saiki niki wah. Wis jelas ora enek. Wong ustaz lho ya ustaz manusia. Saiki enek sing mertua malah bodoni mantu kok. Iya. Dan di posisi itu gambarannya kados sinten? Kados dene Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu posisinya yang perempuan Zulaikha itu, kalau dalam Al-Quran امرأة العزيز, sedangnya امرأة العزيز katanya namanya Zulaikha. Itu posisi sudah di dalam kamar. Niku mawon kalau tidak andekan dikuatkan oleh Allah, goyang loh Nabi Yusuf. Lah, sampai klambine niku suwek kok. Wong wedok kok greges ya. Sampai suwek burine ini. Masya Allah. Bayangkan tidak. Dan memang subhanallah. Inilah contoh sederhana. Ternyata betapa susahnya. Susahnya kemudian mulai mulai boten patoso percaya. Enek wong lanang, wong wedok ning jero kamar ora mahrame kok ora mek popo, niku boten patoso percaya. Angel sebab ya yakin wong jenenge menungso, manusia. Yen sewu. Sing nomor 3 niku di dalam hadis niki orang yang bersedekah, tangan kanan memberi tapi tangan kiri seperti tidak mengetahuinya. Nah, ini masuk kategori tiga golongan, berarti takwa di posisi yang tidak diketahui. Senaoso, nyuwun sewu, bab sedekah khusus niku dalam Al-Quran niku yang diperbolehkan diduduh-duduh itu sedekah pagi, siang, sembunyi-sembunyi. Bunyi maupun terang-terangan. Ning Al-Quran empat hal ini disebut. Makanya dalam beberapa tafsir, Imam Ali kalau wajah Sayyidina Ali niku nek sedekah niku dibagi, nek dia punya uang 4 dirham niku dibagi dengan empat kali sedekah. Sedekah di pagi hari, sedekah di malam hari, sedekah terang-terangan, dan sedekah sembunyi-sembunyi. Lho, kenapa kok terang-terangan? Kok boleh? Jadi kan umum kula niku lho mboten napa-napa. Karena paling tidak itu kita, nyuwun sewu, menyelamatkan saudara kita dari omongan buruk. Maksudnya pripun? Kan dalam hadis من سلم المسلمون من لسانه ويده, المسلم wong muslim itu من سلم المسلمون من لسانه ويده. Wong muslim itu sing iso nyelametno dulure muslim dari lisan dan tangannya. Boten kok keranten jenengan wedi nek dilokno wong, boten. Oh, waktu mau medit terus jenengan supaya ben ra dido medit terus jenengan duduh-duduhno. Niatnya kok ngeten. Tapi niatnya supaya orang itu boten ngomongi jenengan, artinya tiang itu boten jatuh kepada dosa ngomongi jenengan. Saya pahami ya? Nah, terus niatnya itu menyelamatkan saudara kita supaya saudara kita ini boten metu omongane sing elek terkait dengan kondisi kita ketika kita sedekah. Wong jenengan pun sedekah mawon kadang-kadang cek diomong elek. Ya jenenge menungso lho nggih. Rata-rata yang kata niku apa malah mboten diduduhno. Jenengan meneng-meneng wis ya, tapi ulama itu ya lebih baik sembunyi-sembunyi. Tetapi dalam Al-Quran jelas boleh, itu diperbolehkan supados bisa menyelamatkan. Pokoknya cuma satu, niatipun ikhlas karena Allah. Mbok sembunyi-sembunyi maupun terang-terangan, yang penting ikhlas karena Allah. Jadi takwa dikosi kuliah. Mulane enten kisah, subhanallah. Enten wong pengen arep iki sedekah ben ra didelok. Bareng sedekah, wis sedekah sembunyi-sembunyi, begitu besoknya ternyata lho, sing tak sedekah tibake maling. Sesuk eneng piyambake niku sedekah. Sing disedekahi tibake esuk lagi ngerti, lho, sing tak sedekahi tibake wong sugih. Besoknya lagi piyambake sedekah, dadak sesuk piyambake ngerti sedekah ini ceblok ning ngene, nyuwun sewu, pelacur. Pelacur basa Tuban niku lho. Yes, Mas Sapi. Nah, wong iki gawa kalau basa niki. Ya iya, aku sedekah kok telu-telune salah kabeh, iki piye? Akhirnya piyambake niku mimpi bahwa sedekah yang kamu kasihkan kepada pencuri itu membuat dia kemudian sadar, tibake sing enek wong sing apik sing gelem ngopeni, ora kabeh wong aneh. Sing ning wong sugih sadar, lah iya, aku sugih ra tau sedekah, iki malah dikei sedekahe wong. Sing nomor 3 nggih ndadosaken tobaté tiyang niki sing elek wong wedok. Terus subhanallah, fadilahnya itu gede. Pokoknya kholian, posisi sendiri-sendiri bertakwa sebagaimana bertakwa di posisi terang-terangan. Jadi subhanallah. Makanya nomor setunggal itu, yang nomor kali kata ulama syarah hadisipun, di tempat apa dan dimanapun. Yang sewu. Baik di masjid maupun di luar masjid, padha takwa. Nek teng masjid kados ngaten iki, kula panjenengan sami ape ngomong elek itu kan ditahan. Kados tiyang meteng niki lho, wong meteng kabeh ngomong elek kan hati-hati. Delok wong kan pengen ngrasani kan wedi. Sampai naudzubillah, naudzubillah, ora wani ngomong, ora wani ngomong. Tapi ketika keluar dari masjid itu sama posisinya jenengan di dalam masjid dengan di luar masjid. Nah, ada wong Mesir niku unik. Contohnya, piye supaya eling terus Gusti Allah? Niku unik. Termasuk panjenengan ning pasar, wong jenenge nang pasar iki jenenge omonge wong. Wah, omongan wong pasar wis koyo wis paham lah. Nek wong sing biasa ning pasar iki kan parikane akeh. Parikane kuat. Lah, ning Mesir iku unik. Nah, terus piye supaya Dodolan apa dimanapun itu masih mengikutkan nilai takwa. Contohnya kan, ning riko niku misalipun kula badhe tumbas iwak. Ngaten niku sakderengipun kula tangklet regane pira, niku piyambakipun ngomong, "Wahidillah." Esakan Allah. Saya ngomong, "La ilaha illallah." Terus deal-dealan rego, boten deal. Boten cocok regane nggih, boten napa-napa. Bagi dia dan saya mendapatkan keuntungan. Senaoso boten deal, boten cocok regane, ora sida tuku, tapi wis menyebut la ilaha illallah. Sing nomor kalih unik, menggunakan sholawat. Misalipun kula badhe nyewa omah. Kula goleki wonge sing duwe iki sapa. Petuk kalih tiyang sing duwe omah niku sakderengipun deal-dealan rego sewa omah. Ya mbek sholli ala Nabi alaihi salatu wassalam. Bar sholawat, deal-dealan rego, boten deal, boten sida nyewa, niku mereka bilang, "Kita memang tidak beruntung, nggak jodoh masalah harga. Tapi saya beruntung, dengan beruntung. Beruntung apa? Bersolawat kepada Rasulullah Muhammad SAW." Masya Allah. Coba kita jadikan marketing pasar. Ya, jelas gitu. Jadi kan coba, Pak. Lah ini, wahidillah, sholli ala Nabi. Memang apa? Kelihatannya aneh, tapi itu boten. Dan ini saya aneh, mengikutkan selalu takwa kepada Allah dimanapun berada. Subhanallah. Terus nomor kalihipun wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, dan ikutilah keburukan itu dengan kebaikan, niscaya akan menghapus keburukan itu. Nah, terus nek kula panjenengan sami kok dilalah, nyuwun sewu, keprucut ngomong elek, niku istighfar. Nglakoni elek, istighfar, tobat, terus ditutup dengan perbuatan baik, niku saged nutup elek iki lho. Kalau lagi jenengan nek enten nglakoni keprucut nopo elek, terus berusaha untuk berusaha baik, tapi ternyata kok kemudian masih ada perilaku kita yang buruk, jenengan istighfar lalu bertobat, diikuti dengan perbuatan baik untuk menutupi perbuatan jelek. Tamhuha ini dihapus. Nyuwun sewu, biasanipun nggih, nyuwun sewu. Biasanipun rata-rata sing gampang keprucut ngaten niku. Iku biasane babagan rasa-rasa. Mas, lah ulama niku gak ada solusi. Jenengan begini, kula baca teng syarah kitab Ibnu Risalah Al-Mustarsyidin. Subhanallah. Nah, seorang ulama itu ngaten, Pak. Piyambake niku nek kok keprucut ngomongi elek wong, niku poso. Kok keprucut ngomong elek wong niku poso. Dan rupa-rupanya wis ngono kuwi kok ijek keprucut ngomong elek. Fahana alayya, tibake kok poso iki jek urung iso aku cara menahan diri mengeluarkan kata-kata yang buruk. Akhirnya nopo? Akhirnya piyambake pokoke angger keprucut ngomong elek niku sedekah 1 dirham. Nek cara mung kula 100.000. Coba kita jenengan. Jos saya. Makin ting dalem jenengan kata kotak kotak gosip. Kotak gibah. Napa teng masjid ini disediakan betul apa, Pak? Oke. Jadi misalnya kok ngomong elek, oh, ya Allah, aku ngelek 100.000 lebokno. Sesuk enek kok ngomong elek 100.000. Jajal mangke jenengan buka sakulan itu piro? Loh, itu kata ulama, ternyata sejak saya melakukan itu, niku ternyata bisa menahan diri dari ngomong elek wong. Masya Allah. Ternyata wong abot duit. Estu, ternyata wong abot duit. Nah, padahal nyuwun sewu, subhanallah. Allah niku sattar. Sattar itu maha menutupi aib. Tapi tidak ada gandengannya Allah niku disebut fadhoh. Fadhoh niku maha membuka aib. Makanya yang dilarang oleh Rasulullah dan agama kita. Itu goleki eleke wong. Mboten usah golek eleke wong. Kadang-kadang wong senengane juga nginceng rezekine wong, itu ya termasuk mboten apik. Oh, nyuwun sewu, kadang-kadang nek gone bakul blonjo kata niku ya sing dirasani. Lah iya to. Kok iso tuku mobil ya? Padahal PNS golongan piro? Golongan 3. Lah, golongan 3 iki gajine piro? Oh, kan gajine 3,5 juta, 4 juta. Ya iya lho. Kok iso tuku mobil itu? Jajal to hitung, umpama dhek sak wulan iki lho, sak wulan umpama dhek kanggo omahe kok ini 1,5 juta. Lah, umpama dhek kanggo 1,5 juta, lah kok iso tuku mobil? Lah, mek apa ngitung rezekine wong? Mbok ngitung rezekine dhewe. Tuh wong itu, nyuwun sewu, Pak, senengane nginceng rezekine wong. Gumun. Apalagi, nyuwun sewu, aurat atau elek tiyang. Niku dilarang. Makanya kata Allah itu punya sifat sattar, maha penutup, fadhoh itu tidak pernah Allah membuka aib. Lalu saya terkisah Musa alaihissalam. Jadi Nabi Musa itu julukan itu kalimullah, yang sing bisa berbicara dengan Allah. Suatu ketika di tempatnya Nabi Musa itu dengan kaumnya terjadi paceklik. Pas paceklik iki tidak turun hujan, sudah 40 hari 40 malam. Nabi Musa sudah sholat memohon kepada Allah untuk diturunkan hujan. Boten turun hujan. Lalu Nabi Musa berkata kepada Allah, "Ya Allah, kenapa ini kami sudah minta untuk kemudian turunkan hujan, tapi juga tidak turun hujan?" Allah berkata, "Hei Musa, ning gene kaum kuwi enek siji hamba Allah sing maksiat 40 dina 40 bengi ora leren." 40 hari 40 malam tidak berhenti-henti berbuat maksiat. Akhirnya kemudian Nabi Musa ini kumpul jamaah itu, terus kemudian Nabi Musa berbicara, "Kenapa tidak turun hujan dan masih seperti ini? Karena ada di antara kita yang 40 hari 40 malam berbuat maksiat." Hamba Allah niku ten riwayat sing deg, "Ikilah aku. Iki aku sing ngene iki." Terus piyambake ngaten, "Iki nek aku ngaku aku sing maksiat, aku yo isin. Isin didelok sakmene wong akeh aku sing maksiat. Tapi nek aku gak ngaku, kok kira bakal udan, tetep paceklik koyo ngene iki." Akhirnya piyambake napa? "Gusti, pangapunten, kula boten saged ngaku di hadapan orang-orang ini. Kula pun tobat, boten nglakoni elek maneh." Turun hujan. Nabi Musa ini bingung. Wong iki mau ora enek sing metu teko jamaah iki, tapi kok udan. Nabi Musa kemudian berkata kepada Allah, "Gusti, ini sudah saya sampaikan, tapi di jamaah tadi itu tidak ada yang keluar. Tapi mengapa kok bisa turun hujan?" Allah kemudian mengatakan, "Eh Musa, orang yang 40 hari 40 malam itu berbuat maksiat, sudah mengakui maksiatnya dan bertobat." Loh, kan belum keluar ya, dia sudah mengakui terhadap diri. Nabi Musa, "Gusti, tolong saya ditunjukkan siapa orangnya supaya saya bisa memberikan kabar gembira." Apa kata Allah? "Eh Musa, hambaku lo tak tutupi maksiat 40 dino 40 bengi lo tak tutupi. Wong ora enek sing ngerti. Lah, kok awakmu pengen ngerti piye? Dengan satu hari kamu pengen tahu. Padahal 40 hari 40 malam aku tutupi maksiat." Ini nyuwun sewu, Bapak Ibu, kalau ada orang berbuat maksiat, itu tolong ojo diumbar-umbar. Termasuk kata Rasulullah, kullu ummati mu'afan illa mujahirin. Umatku kabeh tak sepuro dosane kecuali wong sing duduh-duduhno nglakoni kemaksiatan. Duh, sakniki kakak TV-TV ini. Napa malih sakniki media sosial. Beuh, ora duwe isin blas. Ngaten iki nulis jenenge TikTok ya. Nikmatnya selingkuh. Ngono sampeyan. Ya Allah. Nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu ning media sosial. Wong jenenge abu-abu yo dituduh-tuduh. Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Umatku semua diampuni dosanya Allah kecuali orang yang terang-terangan melakukan maksiat. Jadi kula panjenengan sami kok saiki, nyuwun sewu. Sakniki niki didelok wong kok boten nglakoni elek, boten ketok wong elek, niku ditutupi kaliyan Gusti Allah. Gusti Allah gadah sifat jenenge Al-Halim. Al-Halim niku maha lembut atau sifat boten kok menutupi saja, tapi jenengan disukani waktu untuk bertaubat. Makanya subhanallah, yang nomor dua tadi itu, kalau kita melakukan keburukan maka tutuplah dengan kebaikan. Sekecil apapun kebaikan itu bermanfaat. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kula ada cerita Sunan Abu Dawud. Sunan Abu Dawud niku pengarang sing kitab Abu Dawud itu kan ada hadis jumlahnya 5000. Beliau itu yang mengumpulkan hadis-hadis itu. Dan subhanallah, ceritanya ini sih kuat riwayat. Beliau itu suatu ketika naik kapal. Kapal yang besar itu namanya Safinah. Nek kapal yang kecil jenenge Qorib. Kapal gede itu jenenge Safinah, tapi nek perahu tembo nek selain kecil itu jenenge Qorib. Nah, di kayak dermaga gitu, Imam Abu Dawud itu lupa ini. Dilalah saderenge berangkat Safinah niki, krungu tenggene pinggir dermaga pantai niku, wong niku wahing gebres. Haji terus ngomong alhamdulillah jenengan pirsa. Imam Abu Dawud, Pak, nyewa qorib sing cilik iki, perahu cilik itu, nekani wong sing gebres niku mau, terus ngomong kene, yarhamukallah, balik nek ngene kapal gede. Kita jenengan yang tetap jenengan lewat ada mau gebres, jenengan balik nek yarhamukallah. Dan pirsa wong-wong sing ning ngene kapal gede ini ngomongan, "Dan ngapain? Kowe lo ngomong sampai nyewa sak dirham, rono kayak cuma ngomong yarhamukallah." Nah, dalam kisahnya itu, ketika semua orang dalam posisi tidur di kapal itu, mereka kemudian seperti terjaga, mendengar suara Imam Abu Dawud dimasukkan surga oleh Allah gara-gara menyewa 1 dirham. Nyewa 1 dirham korek dan mengatakan yarhamukallah. Masya Allah. Jadi sing cilik niku ampun diremehkan. Kadang-kadang sing cilik niku senengane diremehkan. Kados dene sendal jepit niku lho, Pak. Sendal jepit kula panjenengan sami mboten patos jenengan urus. Kadang-kadang sampai ketok ireng ngaten iki. Tapi mbok menawa sendal jepit niku benjing sing dadosaken kula panjenengan sami masuk surga. Lho, kok saged ngaten? Nggih, soalnya jenengan nek wudu niku nganggo sendal jepit, Pak. Nggih, ora nek nganggo selobir mboten enten. Kadang-kadang sing cilik-cilik niku mboten diurusi, tapi malah justru benjing di hari akhirat timbangannya besar. Atas ini hadis Rasulullah Muhammad SAW saya pegang, insya Allah. Jadi kan nanti pirang Ummu Mahjan. Ummu Mahjan itu Imra'atus Sauda. Imra'atus Sauda ini wong ireng, nyuwun sewu. Beliau itu orang hitam, wanita hitam, miskin, tidak punya apa-apa, tapi beliau itu kerjaannya, nyuwun sewu, nek cara sakniki disebut marbot. Piyambak itu ngresiki Masjid Nabawi, masjidnya Rasulullah Muhammad SAW. Pokoknya piyambak itu sing memastikan nek enek sing kotor apa mawon piyambake sing resik-resik. Pokoknya orang sholat itu Ummu Mahjan pokoknya memastikan resik, tidak ada najis Ummu Mahjan. Dan dinten pagi hari Kanjeng Nabi boten mirsani Ummu Mahjan iki. Ditanya, "Ummu Mahjan itu?" Dibilang para sahabat, "Meninggal, wahai Rasulullah." Rasulullah itu loh duka, jadi marahnya itu, "Kenapa nggak memberitahu ke saya?" Para sahabat bilang, "Kanjeng Nabi pripun, jenengan itu pun istirahat." Ummu Mahjan itu meninggal di posisi malam, Kanjeng Nabi pas nalikan pun istirahat. Terus Nabi sudah tidur. Sahabat itu mau membangunkan Kanjeng Nabi itu sungkan, boten kepenak. Jadi kan besok apa yang kemudian dilakukan Rasulullah? Rasulullah ketika, "Dalluni ala qabriha." Tunjukkan saya di mana kuburannya. Ditunjukkan oleh sahabat ke kuburannya, di mana beliau dikuburkan. Apa yang dilakukan Rasulullah? Sholat, Pak, sholat jenazah, jenazahnya sudah dikuburkan di dalam makam ini. Padahal Rasul nanti ketika termasuk yang tidak diperbolehkan sholat itu kan di dalam kuburan, termasuk di tempat penyembelihan unta dan yang lainnya. Tapi mengapa kemudian beliau sampai sedemikian rupa? Nah, ini diambil oleh ulama dalil nek jenengan kok keri, Pak. Keri nyolati mayit, mayit yang mau dikubur, maka jenengan oleh sholat di kuburan. Ya, sebagai ulama berpendapat. Karena Rasul melakukan yang seperti itu, didoakan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Masya Allah. Padahal nyuwun sewu, wong itu deloke sing jenenge, nyuwun sewu, penggawean itu dianggap hina. Penggawean itu dianggap tidak prestis istilah sekarang. Tapi subhanallah, sepanjang dilakukan ikhlas karena Allah, tapi timbangannya tinggi sekali. Oh, ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Sing nomor 3 niku penting saya. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, dan pergaulan orang dengan akhlak yang baik. Orang itu boten satu lebih. Sing paling cedak yang perlu kita perlakukan dengan baik itu sinten? Setunggal kedua orang tua. Nyuwun sewu, Bapak Ibu, kula niku sampai nyatet tahun 2001 itu kasus anak yang kemudian menganiaya orang tua itu berapa? Tahun 2022 itu berapa? Kemarin barusan saja enten bocah, Pak, Masya Allah. Tumbas niku lho, kalih ibuke tumbas es krim. Jenenge es krim niku kan enten topping istilahnya sing dhuwure disukani. Lah, iku diduduhno, jenengan napa, Ibu, toppingnya napa kalih sing dodolan iku. Topping iki jenenge biscok napa ngoten, biskuit coklat. Lah, sing ibuke niku mboten ngerti. Ibu niku mboten ngerti. Lah, ini apa? Oh, niki, Ibu, toppingnya kados ngoten. Anak niku ngamuk. Ibu digoblok-goblok. Tenggene niku, tenggene panggon digoblok-goblok. Ibu langsung mulih. Masya Allah. Termasuk ini. Naudzubillah, naudzubillah, tsumma naudzubillah jasane. Nah, kapan hari ini jenengan pirsa piyambak tau enten sing tahun 2021, 2022 sing ada bapak sama ibu sing digeret ning pengadilan, di polisi toh, boro-boro masalah apa, warisan. Insyaallah. Dituntut 3 miliar. Nah, sing ibu niku, nyuwun sewu, ibu niku pun didorong ngangge niku lho, ngangge kursi roda. Nah, sing siji bapak niku, saya ngerti bapak niku dipapah karo mantune. Ngaten niku lho, nyuwun sewu. Masya Allah. Kok yo tega-tega wong sing sudah sepuh kayak gitu, nyuwun sewu, sudah sepuh kayak begitu dituntut 3 miliar karo anak kandungnya dhewe. Nah, kalau waos teng YouTube niku Senja di Panti Jompo. Songo anaknya. Songo anak, siji boten gelem rumah. Ibu dibuak di Jakarta di Panti Jompo. Kalih nangis brabak niku ibuke ngomong ngene. "Lah nggih napa, kula niku nggih lairna niku saking watu. Kula niku nggih sing rumah kula wit alit ngantos aku lak nggih kula." Tapi ibu tetep ibu ngomong. "Tapi nggih sampun, mugi-mugi anak kula disepuro kalih Gusti Allah." Masya Allah. Masya Allah. Ning ngene Bojonegoro nek cah SMA boten turun sekolah nek gak ditukokno sepeda motor sing jedit iki. Lah, zaman semanten regane 27 juta. Lah, sepeda motor yang jedit itu nek gonceng kan, gonceng cah itu nek kapak itu lho, Pak. Niku gurune piyambak sing cerita kalih kula. Wis dirayu, dibujuk kalih gurune, boten turun. Tapi jenenge ibu ya tetep ibu, nyuwun sewu. Bapak ya tetep bapak. Sing digadhahi niku tegalan, jenengan terus tegalan. Tegalan niku didol niku payu 14 juta. Payu 14 juta niku disukakno kalih anak kula aja 14 juta tukang sepeda motor. Moh, kok regane 17 juta kok. Masya Allah. Lah, kula niku bayangno umpama lho, nyuwun sewu, umpama niku ibune buruh tani. Bapake niku nggih buruh kerja bangunan. Umpama dhuwure nek mandor, kok digoblok-goblokno, dipisuh-pisuhi karo mandore. Terus sampai ngomong, "Ngapunten, Pak, ngapunten, kula kan salah." Ben ra dipecat teko panggonane mergawe. Sak niku entuk duit kok ning pasar, tuku beras sampai ning omah niku ditanak menjadi nasi. Demi Allah, kula mboten polu memang sego niku nek ngerti bapak ibu juga. Tapi lare sak niku, Masya Allah. Kok yo ra ini, subhanallah. Kali-kali cilik itu. Enten malah ning Cirebon, Masya Allah. Ibu yang dikaplok gara-gara njaluk duit 300.000, disutani 250.000. Dikaplok, Pak. Kurang 50.000. Wis ngono dienggo mendem. Jadi apa? Kok gak iling tangan itu lho dia sing. Jadi nyuwun sewu nggih, kula niki kan berkali-kali menasihati anak-anak itu supados kula panjenengan sami kan di mata orang tua itu masih tetap anak, sampai kapanpun tetap masih anak. Di sini sebuah pelajaran bahwa supados jenengan gak putu, gak putu itu paham. Terus nopo? Kula tuh bayangno, tangan iki lho, tangane ibu mesti lak nggih rusuh. Mboten nate mboten rusuh dari kotorane. Ibu ini mboten enten sing jijik lho, Pak. Ngresiki kotorane anake mboten jijik. Tangan iki lho teles kabeh teko pipisnya niku lho mboten jijik. Wong ibu kadang lagi dahar kan niku mak anake nangis, owek owek dibuka oh. Disalini kan niku dipok-pok tidur, bar kuwi diterusno kok dahar. Mboten jijik. Saestu. Wong nangis, oh, gendongan ngaten niku ya wong Jawa niku gendongan dipok-pok diselehno nangis malih. Mangke nyuwun sewu digendong malih nggih, dipok-pok ngono wis mulai meneng disalehno nangis nek. Nangis ya. Wong Jawa pinter ngomong, bocah kok pinter jalukane gendongan. Mboten kan ngomong bocah goblok, mboten enten. Lho ngaten niku lho, subhanallah. Kula nate anak kula muntah niku ditadohi kalih bojo kula. Ya, ambil ambil kresek, ambil kresek, ambil kresek. Kula juga kresek sing delok dumuntah dhewe. Tapi ibu lo ngadohi biasa. Ngadohi muntah. Wong kadang-kadang mak ngaten niku lho, mak nyuwun sewu. Mak niku lho kadang-kadang mboten entek, mboten entek. Iki sing entek nggih. Oh, wong kadang-kadang nyuwun sewu, nyuwun sewu. Tempe niku lho enggak enak, mesti dilepeh lho. Diplok kok mbek mboke. Jere pane jenenge. Mulane rata-rata ibu-ibu ini kan rada lemu-lemu. Lho ngaten iki, subhanallah. Kok mboten eling? Mboten eling kalih bapake, mboten eling kalih ibu. Malah nyuwun sewu. Wa in jahadaka ala an tusyrika ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Teng Al-Qur'an niku, Masya Allah. Senaosa wong tuwa niku ngajak musyrik. Nah, musyrik kan dosa sak gede-gedene dosa. Senaosa wong tuwa niku meskipun non muslim kok ngajak kafir misalnya. Maka bahasa Al-Qur'annya jangan ditaati, tapi wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, dan pergaulilah keduanya dengan ma'ruf. Nah, konsep ma'ruf itu beda, Pak. Ma'ruf itu memang artinya cuma baik, tapi dalam Al-Quran boten. Kalau pikantuk konsep ini saking Syekh Mutawalli Sya'rawi, ya ulama masyhur dari Mesir. Jadi kata ma'ruf itu begini. Ma'ruf itu nek kula apik kalih tiyang sing apik itu biasa. Tapi nek kula apik kalih wong sing elek kalih kula niku ma'ruf. Itu yang dilakukan Rasulullah. Dan terhadap orang tua, senaosa wong tua ki mbok sak elek-eleke kaya, tapi wa sahibhuma fid dunya ma'ruf. Napa paling ketika posisi sepuh. Makanya dengan Al-Qur'an jenengan imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Nek wong tua ki kok posisine wis sepuh, maka jangan sampai kamu mengatakan kata ah, uff. Nek enten kata yang mengatakan lebih kecil dari ah, niku mungkin dipakai uff. Ya kula pikir-pikir angan-angan. Kena apa kok wasiate kok nalikane sepuh? Ternyata ngaten. Jadi yo jauh. Wong niku nek sepuh mesti kan kathah masalah. Sing mbok bangkitane lara, sing mbok untune dicekok-cekok. Lah sing rumat niku lho nyuwun sewu, ora entuk apa? Ah. Kula niku lagi rasakno niku nalikane bapak, masyaallah. Ya Allah, ternyata bener Al-Qur'an. Ojo sampai ngomong. Loh, kenapa kok begitu? Nyuwun sewu, nalikane ijek enom, kula panjenengan sami niku bergantung sama kedua orang tua. Tapi mangke nek nalikane sepuh, wong tua bergantung kalih putra. Kelas. Dari aku kok loro kabeh awakku. Iso nggone dokter sik to, sibuk ngene. Kok ae kok tak. Nek pun wong tua ampun ngomong sibuk. Saestu. Nek sampun orang tua. Kalau tak cerita, ini ada kasus unik sekali. Jadi ngrumat wong tua niku kedah niatipun ikhlas lillahi ta'ala. Karena biasanya ngaten, Pak. Jadi kan gadah derek-derek ngaten. Nalikane tiyang sepuh kapundhut. Nah, enek kasus kados ngaten. Terus sing ra tau ngrumat ki teko di bagian warisan. Terus lu ngomong ngene, "Aku ora tau ngrumat Pak kok, ora tau ngrumat mboke lah kok pengen njaluk warisan penak kok kowe." Kata sering kados ngaten iki. Ampun ngaten iki. Jenengan ikhlaskan mawon ngrumat itu karena Gusti Allah. Niki enten kisah. Terus enten bapak sing ibu istrinya pun kapundhut, anaknya niku papat. Papat niku wedok kabeh. Keranten bapak ini ngerasa nek tanggung jawabnya tasik berat, Pak. Terus meminta kepada anak-anaknya empat ini segera menikah. Sing bareng niku ketika ngomong, "Bapak, saya tidak mau menikah dulu. Saya mau rumah jenengan mawon." Sing tiga menikah, ikut suaminya masing-masing. Nah, dinten bapak ini ku manggil putra-putra iki sing papat iki wasiat. "Wasiatku, engko nek aku mati, omah iki aja didol, rumah jangan dijual, kecuali mbakmu wis nikah sik. Wasiatku, omah iki aja didol kecuali mbakmu menikah sik." Bapak yang kapundhut, sing telu adik-adik umpek, Pak. Piye supaya omah iki didol dibagi? Bisa. Lah kok gone mbake ya, mbake ngono lah, aku terus pengen manggon ning ndi? Ora urus adik-adik. Telu musuh siji, kalah. Akhirnya dijual rumahnya. Dijual dibagi rata. Dibagi rata. Nah, oleh pembelinya dikasih waktu satu minggu untuk mengosongkan rumah itu. Seminggu mbak itu rong entuk panggok sing tepat. Kono ki adik-adik iki gak kereken blas. Mbak minta pada pembelinya supaya ditangguhkan satu bulan waktunya supaya dia bisa dapat tempat yang sesuai. Waktu berlalu hampir satu bulan, Pak. Datanglah orang. Mbak itu, "Aduh, wis sakulan aku rong entuk panggok, iki piye yo yo. Iki wis kudu metu teko kene." Lah ngaten niku adik-adik iki mboten terus. Wis sak kabeh baik. Ternyata datang itu membawa secarik kertas, Pak. Bunyi kertas ini ada. "Saya pembeli rumah ini. Saya tahu kondisi kamu, masalahmu, dan yang lain-lain. Saya ini masih single. Izinkan saya menikahi dirimu." "Kalau kamu tidak setuju dengan saya, tidak apa-apa, silahkan tempati rumah itu sesukamu." Yo gelem kok iso. Masya Allah. Iki lho sing jenenge berkah ngrumat wong tuwa. Yang saya dados nek jenengan ngrumat ampun diniati sok ben entuk warisan apa ora. Ampun gelo kalih derek-derek jenengan. Kabeh itu pasti berkah. Pun to yakin seberkah-berkahnya ngrumat orang tua. Napa malih nek sampun kapundhut, lah wong niku sing lali. Wong sing lali bakti sama orang tua niku ketika masih hidup. Padahal ketika beliau sudah meninggal pun masih tetap harus berbakti. Lho, pripun caranipun? Setunggal mendoakan. Kadang kula panjenengan ki lali. Apa susahnya kemudian mendoakan? Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ngaten mawon Rasulullah entuk pahala kalih. Setunggal pahala doa sebagai ibadah, dua pahala berbakti kepada orang tua. Masya Allah. Sing Sing nomor kalih, senaosa sampun kapundhut kan di alam barzah. Di alam barzah saat niki, Bapak Ibu kula panjenengan sing sampun sumare niku pun kapundhut kan belum hari kiamat, posisinya di alam barzah, boten saged ngamal. Siapa yang bisa memberikan transfer pahala? Putra-putranipun. Maka caranya nopo? Sedekah. Mulane nek tahlil berarti niat toh sedekah. Ngaten lho. Nek gampang malih, Bapak-bapak, misalipun Bapak kan Jumatan ngeten niku, kotak lewat. Biasanya kan sampai plung plung ngaten lho. Lah, ngaten niku jenengan niataken, kalau niatan kerana untuk ibu saya. Saya niatkan untuk ibu saya. Sing nomor 3, kalau ada wasiat dari ibu sing sampun sumare kok dereng saged dipun laksanakan. Umpami kok saged panjenengan laksanakan, laksanakan. Misalipun, tak dalan kene kok ra enek musala ya, Lik. Nek awakmu duwe duit gawe musala, gawe musala kene lho, Lik. Ibu wong sumare. Jenengan kok gadah yang saya rezeki kok saged damel musala, buatlah musala atas nama. Tapi nek masih ada enek, nek kene ora enek karaoke ya, Lek. Sok ben bangunan karaoke ambo. Pokoke sing apik. Wasiatipun wasiat sing sae. Sing nomor sekawan apa? Silaturahim kanca ibu sing raket. Kanca ibu sing raket. Nyambung silaturahim. Insyaallah. Tapi lho kadang-kadang niku nek didolani ibu sampe, "Ya Allah, iki anak yang oh ibu piye karo aku, Masya Allah, cerita macam-macam." Suwun iki bentar. Dan nyenengno wong niku masuk idkhalus surur. Idkhalus surur, Masya Allah, memberikan rasa bahagia itu sebaik-baik apa. Maka nyuwun sewu, yang pertama wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin ke orang tua. Terus setelah itu yang paling dekat wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin sinten? Istri atau suami, Pak? Dan ini nyuwun sewu. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, pergaulan istri suami itu dengan baik. Khususnya kalau dalam Al-Qur'an, itu dalam Al-Qur'an istri itu menarik sekali. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Jadi dan perlakukan istri-istrimu dengan ma'ruf. Jadi kan tasik kemotan ya, ma'ruf tadi apa? Ma'ruf itu meskipun dia berbuat baik, berbuat jelek, kita membalasnya dengan kebaikan. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsiran. Al-Qur'an berkata, lho kok iso kula panjenengan, Pak, dikengken sabar kalih tiyang estri. Kula angen-angen. Tiba yo bener. Nyuwun sewu. Sing esuk-esuk pun muring-muring ku wong lanang apa wong wedok? Jenengan dikengken sabar. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu, sing biasane kita ngomong bau banget. Misalipun nyuwun sewu lho biasane, "Dik, kok durung enek kopi ya?" Nah, dilala ibu niku tasik ngiyami putrane. Kinten-kinten nek ngendikan pripun? "Nggih, niki tasik ngiyami anak kula, mangke nggih kula damelaken." Napa piye? Gak mbok delok tapi dijak ngapusi bocah. Lah, gawe dhewe apa ngene? Tapi kalau sing kados ngaten. Sajane ki sak saged menawa nggih sekedap niki tasik ngiyami putrane kan. Nyuwun sewu. Dan ternyata, Pak, kula panjenengan sami niku dikengken sabar. Contoh paling nggih. Kalih tiyang estri iki subhanallah. Jenengan dikengken ngeteraken. Ngeterno teng ngene mall. Teng mall atau pasar swalayan. Sing betakaken blonjone jenengan apa istri jenengan? Jenengan blonjone, sing nderet troli niku nggih wong lanang, Pak. Sing bayari sinten? Ya wong lanang. Wong lanang niku dikengken sabar. Tapi nyuwun sewu, Ibu-ibu, tapi nggih ampun nemen-nemen. Ini kasus ning ngene Ngawi. Lagi nyuwun sewu, Pak. Lagi niku usia pernikahan itu 6 bulan. Oh, jenenge wong lanang niku nyambut gawe serabutan. Lho, jenenge serabutan niku nggih rono rene golek penggawean kan nggih rada angel. Banget mulih niku nyuwun sewu. Jenenge bojone iki ngomel terus. Pokoknya diseneni terus. Akhirnya niku tetep kebablasan mati. Jadi saat derenge jenengan ditekel. Terus Pada wa ashiruhunna. ditakuti. Ya kula niku nggih mboten nate sakjane delok-delok napa niku sinetron, apa delok-delok artis-artis niku mboten nate. "Ustaz, gimana hukumnya Lesti dan Bia?" Ya aku ki ra tau delok, kok hukumnya piye. Nah, ternyata itu kasus kathah dalam sebuah kajian. Kalau datang Exxon Mobil itu ditanya, karena rata-rata wanita karir. Dan sebenarnya seperti apa? Kalau jawab begini, di dalam Al-Quran itu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu sering diartikan dengan pemimpin bagi perempuan. Nyuwun sewu. Saya kalau mengartikan itu tidak seperti itu. Benar maknanya pemimpin, tetapi qawwamuna niku sighah mubalaghah. Nek cara bahasa Arab, qawwam niku sing akeh ngadeg. Kalau lagi, qawwam niku sing akeh ngadeg. Jadi suami itu orang yang paling capek mencari nafkah untuk keluarganya. Dan istri adalah penyejuk hati. Senaosa wong wedok niku karire luwih dhuwur, senaosa tiyang estri niku dunyane luwih akeh, tetap harus menjadi penyejuk bagi suami. Senaosa sing lanang niku lebih rendah jabatannya, tapi yang laki-laki itu orang yang paling capek. Jadi kok buka pintu capek kaya nopo laki-laki, perempuan harus menyambutkan meskipun dia capek. Meskipun dia capek. Karena dia harus menjadi penyejuk hati. Tapi makin nek pun kualik ini bahaya. Mesti rumah tangga mboten saged harmonis. Pun to. Kok sing apik wong wedok, mari ngono sing lanang sing santai-santai momong, dan niku pun terbalik. Atau sebaliknya, sing wedok adigang adigung adiguna merasa bahwa dia punya ekonomi yang lebih tinggi, dunyane luwih gede, jabatane luwih dhuwur, dengan sing lanang dikongkon-kongkon. Kadang-kadang nek kongkon iku ya halus, Pak. "Mas, ya tulung, aku tulung. Ya tulung, Mas, jupukno aku sandal kuwi. Ya tulung, Mas, lebihno lawang kuwi. Ya Mas, tulung, tulung ya, tapi kok nek kerja." Padahal ya saged kalau niku mlaku. Nyuwun sewu. Makanya yang nomor dua yang paling dekat adalah suami dan istri. Yang nomor tiga sih tetangga. Rasul itu sampai berwasiat kepada tetangga. Nyuwun sewu. Tonggo niku apik eleke jenengan itu tergantung dari tetangga. Tonggo niku masya Allah. Kadang-kadang itu sing paling sering dirasani sih tonggo. Oh, nek sekadung maka ada istilah nonggo. Ada istilah nonggo. Nonggo itu dadak tiba ini rasa-rasa tonggo. Parah iki. Nyuwun sewu. Ngaten niku lho, nek kok ape mantu ngoten lho. Ngono ya cek enek sing nonggo. Oh, jenenge dilamar. Wong lho sing lanang ki elek jane. Wong sing elek dah tapi sugih. Ngono. Masya Allah. Tonggo iku Masya Allah. Lah, wa khaliqin nas itu tonggo. Iki ngeten, subhanallah. Jadi kan nek saged kados dene Imam Ibnu Mubarak. Imam Ibnu Mubarak itu gadah kitab jenenge Az-Zuhd. Masyhur ini ceritanya. Termasuk beliau itu seorang, kalau saya sebut, seorang waliullah. Tapi subhanallah. Ini sakderenge bab tonggo ini, beliau itu pernah suatu ketika mau berangkat haji, Pak. Lewat dadak enten ibu kalih anake niku mangan kucing dibakar terus dipangan. Kaget itu Pak belum Ibnu Mubarak. Terus beliau ngomong ini, "Kamu kan tahu ini haram. Kenapa kamu makan?" Kata ibu ini, "Ya saya terpaksa. Suami saya meninggal dunia, saya nggak punya makanan apa-apa. Dalam Al-Quran kan disebutkan, famanidhturra ghaira baghin wala 'adin fala itsma alaih. Nek kepeksa boten berlebihan kan boten napa-napa." Piyambake boten sios berangkat haji, duit niku disedekahno kabeh teng ngene ibu iki. Pulang malih. Musim haji niku tangga-tanggane sing kaji-kaji niku delok Abdullah bin Mubarak itu di tempat-tempat muqaddasah, tempat sing suci. Angger ape lara nemoni Abdullah bin Mubarak itu boten saged. Selesai musim haji, mereka mendatangi Abdullah bin Mubarak. "Kami Itu loh, mendekati kamu itu kok gak bisa. Aduh, orang gumun. Duh, kula mboten berangkat haji. Duh, pripun dan iki saksi pun. Kalau jenengan kan kita tuh melihat jenengan semua. Jenengan tuh di tempat-tempat suci, kita tuh mau ke sana tidak bisa terus karena banyaknya orang. Abdullah bin Mubarak gumun, kok aku ora kaji. Kok wong padha. Ternyata beliau itu mimpi bahwa sedekah yang diberikan pada ibu tadi itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagai gantinya Allah menghajikan Abdullah bin melalui malaikat yang menyerupai wajahnya. Masya Allah. Ini subhanallah. Lah, Abdullah bin Mubarak niku gadah tangga niku wong Yahudi. Lah, wong Yahudi niki ape ngedol omah. Cara kata nek niki misalnya regane 500 juta. Ditawak-tawak loh. Yang ngedol omah sak miliar. Didelok karo omah ku regane 500 juta kok iso. Omah 500 juta kok iso ngedol sak miliar. Lah, jarene tanggane sing wong Yahudi, iya, omahku ki asline regane 500 juta. Tapi delok tanggoku, tanggoku ki Abdullah bin Mubarak. Jadi duit tangga Abdullah bin Mubarak niku regane 500 juta. Maksudnya Abdullah bin Mubarak dengar seperti ini, didatangi tanggane Yahudi niku, diberi uang sesuai dengan yang dia minta. Masya Allah. Jenengan pakai kata, Pak, mau pengen dol omah ngaten niku ngomong. Regane kok 250 juta asli, jenengan dol 500 juta. Lah, rego 400 aja delok omahku, delok tanggaku to, Pak Yai. Wah, nek saged ngaten niku luar biasa. Karena tangga niku wangel, Pak, subhanallah. Jenengan tuh subhanallah. Kan hukum fikih kan mengatakan 40 rumah kan jenenge tangga. Kadang-kadang jenengan niku badhe nyuwun sewu ki syukuran. Ape rondo adoh kono kok budgete gak pas. Ape kono ora diwenehi yo gak enak. Akhirnya jenengan damel panganan itu, damel napa, sajian itu cilik-cilik apa. Dagingnya yo cilik-cilik, terus sing penting tumanan sampai kono. Ngaten niku dugi yo dicacat to. Sampai ke kono. Ya Allah, ya Allah. Gak cecau ini dagingnya. Ngaten niku segone yo dicacat to, sebet perone gak kalane. Lha, ngono ki padahal sesuk yo entek nggih sego goreng. Ya aneh kok. Yo cecau. Padahal itu tonggo itu kan ada. Tapi nek jenengan yo sewu, jenengan kok enten tonggo kados ngaten, jenengan ngandel mawon. Kados dening Imam Hasan Al Basri. Imam Hasan Al Basri niku kalau ada orang yang mengatakan buruk ke dia, dibalas dengan ma'ruf itu dibalas dengan kebaikan. Nek sing ngelek kok krungu, niku dikirimi satu tobak niku satu pados piring niku lho, napa jenenge, kurma. Lah, terus kok krungu kok ngelek-ngelek nyambak ini kan disukani satu piring. Makanya jenengan kok enek tanggane jenengan kok ngelek-ngelek jenengan, jenengan kok pireng, Pak, Bu, mangke jenengan kirimi gule. Nggih. Tok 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 katanya. Nggih, enten napa? Niki enten gule. Lah, gule niki napa? Syukuran napa? Syukuran jenengan ngrasani kula. Niku jenenge ma'ruf. Mulane nyuwun sewu, terhadap tetangga wasiat betul Rasulullah Muhammad SAW, terkhusus kalau yang jelek kita baik, tapi jangan sampai kita berbuat zalim terhadap tetangga. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Satu menit malih, dados Kanjeng Nabi nate enten tiyang sing dizalimi kalih tanggane, tanggane dizalimi terus ngadu tengene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bilang, "Tokno kabeh barang-barangmu ning gone dalan." Dikeluarkan semua di jalan. Ketika dikeluarkan di jalan itu, lalu kemudian, "Kenapa kamu begitu? Tetangga saya itu berbuat zalim terhadap saya." Wong ki ndonga, "Ya Allah, laknatilah si fulan." Wong lewat nek, "Kenapa awakmu?" "Aku dizalimi tanggoku." "Laknatilah si fulan." Akhirnya tanggone insaf, tobat, dikon balik. Makanya jenengan sakit ditiru. Tapi apa enggak? Pokoknya ini termasuk di dalam sabda firman Allah Subhanahu wa taala, la yuhibbullahu jahra bisu'i illa man dzulima. Jadi Allah tidak suka perkataan buruk kecuali orang yang dizalimi. Tapi kalau kita memaafkan akan jauh lebih baik, seperti konsep ma'ruf tersebut. Kurang lebihnya mohon maaf, mudah-mudahan ada manfaatnya. Monggo kita tutup kanthi waosan istighfar tiga kali. Astagfirullah Rabbal baraya, Astagfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan shalihan. Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan shalihan. Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan shalihan. Ya Nabi, salam alaika, Ya Rasul, salam alaika, Ya Habib, salam alaika, Salatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika, Ya Rasul, salam alaika, Ya Habib, salam alaika, Salatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika, Ya Rasul, salam alaika, Ya Habib, salam alaika, Salatullah alaika. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'amin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidayna wa liwalidayna wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, innaka antal ghafurur rahim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wa la 'ayban illa satartahu wa la maridan illa shafaytahu wa la mubtalan illa hadaytahu wa la hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna fina ya Allah shaqiyyan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.